Dia nak nyambi nih bos. Dia tak dok. Nanti bos. Gede ya? Kulkas. Aduh, aduh, aduh. Gede kak. Tenggelik lah aku tak tau. Ya kos. Aja ke lape kayak aja ke lopot aku kos kos. Tingu. Cak cak. Aja dek pak teri dok. Tingu cek cilik. Cekal cekal. Cekal nak kos. Lalu lo. Oke Erik menyekel Erik. Tingu kos. Lur untuk ngambil lur. Di. Ini buat di anu di ingu ya anu lur. Buat di ingu. Di tak ada. Ngono jadi gede. Di. Nggo. Podho are ning omah lur. Nguri omah ya nyambik ning dindi ya nyambik. Nyambik nyekel nyambik. Lha cakus. Tigo penopenan iku kegiatan. Celok ning sik. Gak celok review sabukmu sing anu wi. Sabuk. Aja cek celono. Gak bisa. Satu bos. Celono. Celono. Cek celono. Gak usah kok. Yo wes nak cek celono ae ben urip. Dirilis ya bos sementara bos. Tak rilis perilisan nyambi. Jerene dik culne, mbok pakani pura to. Joso mateni kewan. Cek cilik lur soalnya lur. Selamat berpuasa mbik nyambi. Enak nyambi nih kok. Adik kos deret. Ayo kerja. Oke bos, menyambik wis tak rilis ning kene. Kyarek mulai kerja. Mulai kegiatan nih. Lagi nyambi moro situ, bos. Nyambi moro situ, itu bos. Nyambi bos. Nah, iku bos nyambi. Nyambi, nyambi. Di mana ngerti kok caci mesti nyambi kok larani. Ke bajoe mah apa nih? Main bajoe. Sementara lokasinya tetap nih guri kos deret bos di hutan rimba ini gedang mas bos. Ini enak dondong bos mau buka ya. Enak berapa kos? Kena tikus. Lek cap. Jadi kok laran. Ini lebos kok nyambik ke jalan ini gini. Gini. Nyambik mau cilik kok tak colno. Harus ingu kandangnya renek. Mbak apa mbak? Bersuah dengan keluarga aku. Oh betul karo anu juga lah. Iyalah. Lembah kong bos, ada lembah kong sih ini. Iya mbah, kesel kerjanya, lembur gimana ya? Besok malahan. Besok dia lah. Capek banget. Capek. Yang penting aja susah,
Oke, gak susah gitu. Rezeki akeh sing gawe. Petuah dari Mbah Kong. Mbah Kong kena blekok, Gus. Kena blekok. Kok tok kok. Kari ya. Terus apa, Mbah? Apa? Ayah enak nyelut tuwek-tuwek. Apa? Tak bisa. Ya. Nyelut duit, anu nak. Bayi mau nanti, Mbah, weh? Mau ke diri, Mbah. Mau ke diri, ya, Mbah? Mau joroto. Mau joroto. Mau joroto nanti, harap hari? Kota. Oh, kota. Kota nanti tau Mbah Kedili ini kota ini? Mau Joroto. Udah geram? Kulone. Mbah Kongki wis anu. Apa jenis? Wis tuwean proyek lur. Proyek berapa tahun, Mbah? Selawe tahun le. Selawe tahun nih, Gus. Bisa. Iya. Aku lagi rong, aku lagi pitu likur. Menangi rong tahun tok. Dikur. Lah iki arek bos tak kon ndek cop. Sepilanmu sik sabuk mah lho. Sabuk mah. Tuku cok, tuku ka, tuku katok. Mandor koyo aek. Yo ngenten ya Eran. Tong brek nang biaya anu kong. Seluruh Indonesia, Bos. Mbok ubengi mbok pelayan Indonesia. Papua pernah 3 bulan tok. Gara apa nih kan? Tangguh. Tangguh apa? Pertamina. Pertamina. Posisimu apa? Biar anu nego kono. Barang. Terabutan, mekanik. Ida tidak nih proyek anu loh, apa? Tukang dadani kabel mekanik gigi. Apa apa so strom cekal karo iki. Cuma yo wis tuwek tapi jik semangat kerja nih lo. Umur berapa Mbah we? 57, yang penting skill. Swidak wah 57. Ya wis dinomli didi lah. Dinomli didi. Kok jik semangat mengerjai biar teman anak-anaknya sampein bro? Tiga wis jadi uang kabe toh? Sing dua, sing satu masih kecil kelas 4. Sing satu, sing dua wis jadi toh? Di bos. Lu tuwek kok dua anak cili? Angkat. Angkat tiga. Telu. Lah sing pertama ning ndi? Pegawai negeri. Blitar. Ning Blitar. Pertanian. Pegawai negeri apa kuwi? Ning pertanian, PPL. Wah, oh, nandur jagung bareng. Pepinian. Oh, Evanili. Oh, wine ngantek anu. Terus sing nomor loro? Sing tiga. Wijaya Karya. Ya. Ndi? Tangerang. BSB. Duh, Tangerange. Balai Raja to? Balai Raja. Mosok tahun ning kono? Ya aku 8 tahun, Bos. Mika kon terus ya lah aku ning kono ning Banten. Ning Balai Raja. Ning ngene anu. Bogeder. Oh. Jentri. Gerder. Ya. Jadi kong ini wis jadi tuwek-tuwekan bos ning proyek. Tapi yo biasane apa bahasaku yo juga basa wis kulino ning proyek ya kong. Gak apa-apa ya kong. Cilik wis terus anu nak tah cilik ngomong karo wong tuwek gak basa idik maklumi ya kong. Gakno yo kulino ning proyek kadang ning proyek yo pisu-pisuan barang. Nasionalis iki penting. Yo. Jadi yo wis dadi dikasih cah proyek bos. Kerja yo bengak-bengok. Wes, sementara ngono sik kong tak delok tikus kae. Golek welut. Oh, perang golek welut iki. Piye iki sawah lur iki. Cacing nggo mancing an. Sambil menunggu buka puasa. Sing menjalankan puasa maksudnya. Bos. Wis tandur. Kok gak bareng to tandure? Iya to. Cacing tok lur iki. Erik suka ngaji.
Untungmu sik, Gus. Cangkemmu sing samplok gitar bass lho. Iki lho jahitan. Lho lho lho. Iki lho kong ning kono kan waduk to, Gus. Kan waduk to lho. Boleh dik pancing mural jane awake dhewe nak bengi kok ngono kan kok ni Wirono. Lah ngono mancing. Oleh apa ya? Masuk gak oleh, nah gak oleh di ngoni pak. Tapi lo cop, bos. Iki cop, iki cop pelut ki bos koyok ya. Oh gondol ya. Oh iya gondol. Langsung kok nih mancing nih mancing nih. Coba cek. Enak lho ternyata walet. Di sana cek. Mancing walet di Brambiang gak apa-apa, Gus. Malah metu nang Brambiang. Malah wedi kok. Masa? Lah ning ndi to? Cek mbolang iki, Lur. Jadi ben kerasa ning kerjaan karo golek kegiatan, Bos. Lha urung mbok pangan nang batek kok. Makani sing menak ya pucuke slete lho. Ini makani cacing kok tengah iki sing dipangan anune to. Tuh iki cacing cacing paspor iki. Ayo. Tak gawen cacing. Capek gede mah oleh di sini. Kanji. Gelem-gelem mau bareng sih lo. Bareng kan lo. Ibu udah gondol lo. Tok gondol lo. Tek tek tek. Kenek. Kenek bos. Oh cek sedek goblok goblok. Macet kalau disedek ya suwe tak kempe to. Mak, yo kak adio blog, kau nulis cak konten, cak lek welut lah, kau sama lah sedadasmu kui kok. Mak tuk tok si batu mak lur ngono lo, walah. Lah kau yok, iwak sepat tapi sendal. Mata tu bentak kok. Kanji blog. Tapi dilepas dulu. Ora, memu kena iku. Cara kembet lur nyari cop blut. Apa ora nemok ning. Bet. Galengane cilik sawah wong kene iki. Lanjut mencari cop blut bersama Eri. Ini dia. Ki bolot bo. Bolongan opo iki? Bolongan. Golek yo, Kos. So iki lek ndotok, Lur. Cok. Ternyata kosong bos belutnya. Tenaga iso mancing ora kosong. Ada delok ada dok. Ayo dok. Kene-kene iki waduh enek iwake lho. Mulai ora dipancing. Bayar piro ya? Bayar piro, Gus? Enggak,
Heh? Ora nek bunyi. Bunyi kepuki wong kuwi kok. Ki jelas tandur sik blewek kok tok lho, Lur. Putih-putih lho. Alah lah, iki ning mayu tuk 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 buka. Kayak banget tong-tong ya. Putih iki cilik iki. Ki iki lho, ciluwi. Iki waduk. Lho waduk apa jenenge? Lho kok matur sembah nuwun rawuhipun. Waduk e kaje ni. Ora kene dolan, matur sembah nuwun rawuhipun iki. Bisa wong tandur gini-gini. Blekok, blekok. Ini bos waduknya bos. Widih. Oh, dikilo jaringi. Ki orang cik colno berarti. Cik iwak tok ini. Oh. Ini gak baik lah. Gendaan gini. Iya. Awas yuk. Orang mati nek ini oleh berapa? Nek pikir orang jaring? Sopo serang lagi kok? Gak gelum ngomong pi kok ramil no? Yo kayak pak bos malu dibuka paling. Tapi kita aduk cili, aduk pak kolam. Kau ngabu burit masih. Ngengkel iku kowe. Wong kene wis supel gegah gedhe-gedhe kok. Endi? Ngengkel. Adoe cengoh wi arep dipancingi. Ini mana dok? Tawes mangan cacing, cacing apa tawes cengoh wi. Dikli wae. Ini lho klop. Lip. Orang ini bukaan sama panjangnya bayar ya kong. Iya kapan lagi buka kan bayar. Iya iya so kapan tak nak buka. Ih. Jadi sopet cacing rapi. Mendingan kartu ke sepatu. Ini cacingnya kirim. Oh, oleh baik pancingi. Jaruk nang mancing. Ora wingi aku rene tak cilik-cilik wak kae mancing kok. Mosok. Heeh. Gak tuku tik yo. Jibok, karekan ning kok kosong, Gus. Wong wingi tak mancing cilik-cilik wak kae mana aku mancing rene aku yo lagi iki yo. Oh, kene. Lah bapak entuk iki. Heeh. Oh, iki lho entuk. Tolong nyarinan. Wah, yo nilah tok. Yo nilai wae. Dok. Oleh, oleh, Dok. Engko nek dik seneni yo ngaleh to nang tukang kisinan kok. Apa gogoe? Juru apa juru jajake kok. Mau ngabuburit, Bos. Eh? Untuk oke. Yo ora terlalu nyarinan. Nila. Jangan macam jajal, entah berada, entah berada. Oleh bos. Kodok mancing. Nih. Oleh bos. Iwak apa dok? Membersih kaca bos. Iwak nila cek gitu. Jadi sak menung malah enak-enak ya, tolong nyari ya. Alah tikus ra iso e. Ya bang.
Yang belum ada adek Pak Ewi toh. Duh, arek cegur. Wes jelas esok anu lur. Mulai kerja jelas mancing. Oke, di spot wes bos. Bos, sementara konten Ngakipli kali ini cukup sampai di sini sih. Gua dilanjut besok kerjone, oke? Karo Erik ini. Tapi sih untung. Ya wes, bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe.